Rahim asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Makrifat tanpa syariat menika sesat, napa malih ninggalaken salat. Syariat tanpa makrifat sagete maca mboten ngalami pinteripun dongeng termasuk kurafat, maka menika nggih mboten manfaat. Niki engkang sampean tangletaken tentang holnya seorang wahdatul wujud wali pun Allah. Maka menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika pun sedo. Tapi tali kerasulannya mboten sedo, termasuk sakniki kathah ingkang nyepeng Allah ingkang mendadosaken saksi tali kerasulannya terpegang oleh nggih ulama-ulama sing sak benere hak krana Allah. Lah niki napa ingkang ditangletaken Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nika sedo mboten enten kholi. Mboten enten sesenggah kholi ku napa mboten enten. Tapi mangke penjelasan iki jenengan artosaken kiambek. Bener salah monggo jenengan lampahi, lek salah pun mboten panjenengan lampahi. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika mboten enten kholi. Ingkang dihormati kelahiranipun Kanjeng Nabi. Nah niku kelahiranipun Kanjeng Nabi sewaktu singen zamane Rasulullah menika. Kelahirane maksudipun kula mboten kerame-rame. Mboten ingkang sing kados diceritakaken menawi gawen-gawenane menawi ngarang-ngarang menika mboten. Kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika disembunyikan oleh Allah. Nah niku kersane enten wernae, enten gambarane, wonten ceritae, wonten sejarahe zaman Kanjeng Nabi. Lahir menika nggih tenang-tenang ayem-ayem mawon. Kanjeng Nabi lahir menika mboten ingkang sing diceritakaken. Ora kabeh patung-patung lugur kabeh napa-napa menika. Lah lek enten kados ngoten ingkang dicerita sampean nalar balekaken keimanan iki ten Allah. Ya tiyang orang-orang Yahudi yang perilaku jahiliyah niku goleki, wah iki Muhammad wis lahir buktine patung-patung luhur kabeh, buktine alam ora kabeh, alam iki nggih dipadosi. Atas-atas jenengan, maka Islam ingkang dibawakan oleh Kanjeng Nabi niki terkotori termasuk ten Indonesia 500 tahun yang lalu. Agama Islam di Indonesia terkotori oleh gen perilaku jahiliyah Ba'alawi Yahudi. Atas-atas niki cerita. Niki kitab napa Al-Qur'an jenengan ingkang caget ngrasakaken kiambek bahwa kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku tenang ayem. Boten kados ingkang sing dicerita-ceritakaken menika. Lah niku nggih moko orang Yahudi berperilaku jahiliyah niku nggih boten saged nemokaken Kanjeng Nabi. Moko niku nggih rahasiane Allah. Moko sejarahipun Allah nggih sakniki niki sing sak benere. Kanjeng Nabi mung dihormati waktu kelahirane. Nggih, lha ten Indonesia niki nggih ngoten. Niku Kanjeng Nabi, critanipun Kanjeng Nabi. Lah niki critanipun wahdatul wujud wali-wali Allah ingkang memperjuangkan Indonesia niki. Nggih termasuk tanah Jawa niki. Sulit semasa hidupnya karena ada doktrin pembodohan yang mengatasnamakan Kanjeng Nabi, yang mengatasnamakan cicit-cicit Rasulullah saat itu Belanda dengan pribumi ini, termasuk para wali-wali Allah ini memperjuangkan Indonesia sulit sekali. Ya, ini enten doktrin pembodohan dari gen-gen jahiliyah Ba'alawi menika sehingga waliullah pribumi niki memperjuangkan Indonesia niki sulit sekali. Sapa sing merangi pemerintahan Belanda haram lah niki oleh awal menika ingkang utama Utsman bin Yahya niku sanes orang Islam termasuk anak cucu-cucine sakniki niki nggih pondoke ageng nggih raine gila pakai skincare mboten bercerminkan ahli dzikir sak temenane niku nggih. Lah mongko menika waliullah perjuangannya memerdekakan Indonesia niki sulit sekali. Kenapa saat niki pemerintah penegak-penegak hukum itu tidak melibas mereka atau membunuh mereka? Tapi Allah sudah berkata hukum karma itu ada. Termasuk sewaktu niku perkumpulan pemimpin Habib Aidit PKI berapa ribu
orang pribumi terbunuh terfitnah sebagai PKI, maka nanti ada hukum karma. Allah ingkang ngatur sak benerane meniki pasti niku wonten mangke. Niku nggih moko menika nggih gen-gen jahiliyah niki nyusup-nyusup jadi benalu dan ulama-ulama pribumi, walaupun mereka juga dibuka aibnya melalui mereka sendiri. Lah niku nggih. Lah niki ingkang sing ditangletaken ten Indonesia niki wau enten hall sepeninggalnya para pejuang-pejuang wahdatul wujud wali Allah menika. Lek Kanjeng Nabi dihormati sak meniki kelairane. Lah lek sakniki hol-hol para waliullah meniku sing sak bener-benere mencapai kedudukan wahdatul wujud menika nggih diacarakan termasuk sepeninggalnya, termasuk umum bahasa hol lah meniku. Ada orang yang beberapa walaupun tak hidup di zamannya, orang-orang yang menintis cinta kepada Allah, kepada Zat Sang Pencipta semua alam niki wau diberi isyarah melalui mimpi atau melalui saat zikir ngadep datang Allah. Nah niku isyarahe napa? Nggih niku wau bahwa iki saiki khole wahdatul wujud Rama Yai Hamid termasuk di bulan Maulud ini. Nah ini di bulan umumnya Agustus. Ada beberapa orang baik yang sekitarnya, baik yang di luar sana, di luar kota-kota sana. Itu ada. Karena saudara seiman niku wau yang masih hidup ini masih dalam keadaan posisi mencintai Zatullah menika. Napa kok bersambung kalian wahdatul wujud ingkang pun pejah menika? Karena beliau-beliau ini waliullah wahdatul wujud menika sing pun sedo jam terbangnya dahuluan. Lah niki moko satu jalur untuk menintih cinta Zatullah menika walaupun dengan ujiannya masing-masing. Nah niku moko panjenengan niki sing urip nggih melalui kasmaran datang Allah, melalui cinta datang Zatullah, melalui bacaan ingkang umum disyariatkan Allah meniku, mangke Allah ingkang ngatur sampean disambungaken datang para wahdatul wujud wali-wali Allah sing pun sedo. Karena para waliullah niki jam terbangnya dahulu untuk mengenal Zatullah. Lah sing tasik hidup niki mboten, tasik merabah-rabah mencari-mencari dengan ujian. Maka menika saat ada holnya wahdatul wujud niki wau diberi isyarat datang Zatullah untuk jadi saksi bahwa ini adalah waliullah, waliku sak temenane. Maka panjenengan sing diisyarahi niku saged dugi ten tempat para waliullah niku wau termasuk sakniki pun cedhek pun kajeng khole Rama Yai Hamid. Rama Yai Hamid niku pemimpin para wahdatul wujud waline Allah sak kota Pasuruan. Walaupun di daerah-daerah itu ada seperti Ngeplak, Mayangan niku ada Mbah Dacin, ada Mbah Mas, di Mbugul ada Mbah Khoiroba. Lah niku di manapun ada Mbah Wali Kemuning. Nah itu ada. Nggih, dados panjenengan pun semerap sakniki ingkang panjenengan tangletaken napa panjenengan kok diisyarahi sampai di kados dipertemuaken dateng wahdatul wujud Rama Yai Hamid kados isyarahe enten slametan ten mriku nedha-nedha nggih termasuk nedha kuwe-kuwe lan sekul-sekul menika. Lah niku isyarah ingkang sae-sae panjenengan boten ngertos elmune sak benerane tapi sakniki pun ngertos niku isyarah ibaratipun umume komunikasi kalian Allah.
Enggak lah niku sing namanya komunikasi sampean dungane sampean kirimi suratul Al-Fatihah wali-waline Allah sampean dijawab dengan isyarah meniku. Lek karepe kula kali panjenengan dijawab dengan bersuara juga. Kan Allah sudah berkata bahwa aku tak sama dengan makhlukku. Niku ilmune mudah. Lek sampean urusan kalian Allah langsung. Ilmu apa iku komunikasi karo Allah. Sopo iku? Mboten ngomong-ngomong kados ngeten. Panjenengan pun nglampahi sedanten tapi sampean mboten semerap ilmune akhir sampean tangleten tiyang narasumber sing mboten ngalami sing mboten ngerti. Sampai sampean diperolokaken kados ngoten. Nah, yen mboten ngalami. Nggih, mboten ngerti senajan kitabe 3 lembar, 10 lemari tapi lek mboten nglampan hak nyampeno sak kabdaranipun Allah demi uang-uang jamaah demi ngakal-ngakali wali murid. Mana mungkin ngerti bab ini? Mboten. Hanya orang-orang yang ikhlas kepada Allah bisa menerangkan ini yang namanya komunikasi kalian Allah ya ini. Sampai selalu beral-fatihah melalui Romo Yai Hamid sampai kirimi, lalu sampai dijawab oleh Allah dengan lewat mimpi kalaupun itu awal. Dengan sampean sadar total, sampean diperlihatkan bahwa sampean bisa ada di daerah pulau mana, ada di mana, ataukah sampai ke Mekah sana. Bukan wali tok, mboten sampean saged sedanten asal sampean jujur lan tepat sholat untuk melaksanakan sholat wajib menika. Lek gadah nggih sedekah. Dadi inti niki wau ingkang panjenengan tangletaken. Kenapa sampean sampai disambungkan kepada para wahdatul wujud wali-wali Allah walaupun panjenengan tak mengenali mereka karena mereka ada di negara lain, karena mereka ada di pulau-pulau lain. Tapi inilah wasa Allah alam dunya niki munggune datu hanya sedebu. Alam dunya niki munggune pun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku hanya segelas. Munggune orang-orang yang meniti untuk mengenal datu hanya selebar dada. Maka dari itu panjenengan diisyaroi lewat mimpi dan lewat sadar totalipun panjenengan terletak dalam keimananipun panjenengan. Monggo panjenengan ingkang diparingi isyarah kados ngoten menika termasuk panjenengan pun dinilai dhateng Allah keimanannya yang bisa berkomunikasi kalian Allah. Islam pun tak mampu untuk berkomunikasi kalian Allah, hanya cerita dan dongeng. Maka dari itu dibutuhkan hak kebenaranipun penyampai ilmu-ilmu Allah tanpa urusan duniawi, apalagi urusan ngakal-ngakali jamaah lan ngakal-ngakali santri. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.